tambah manis yen kowe ra seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontokke jantungku ganteng mas jenengan asik kembang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku ngeser kowe pasar lagi mas ning Surabaya aku ngerti jenengan senengi gono diires-ires aduh dek gulone Jawa kowe camanis kasare prasaja memang lidah mas asik pandai bersilat asik ayo Mas BG manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ra seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontokke jantungku ganteng mas jenengan pancen ganteng cekiwir cekiwir tambah ganteng ayo mas Asma ronce-ronce setengah mati aku ngeser kowe pasar terimas ning Surabaya aku ngerti jenengan senengi godhong nasires aduh dek gulane Jawa kowe camanis kasare prasaja memang pertelan bungkruk bertulang pandai bersilat iku wadah wong lanang kagem Mas BG ugi Mas Sopet sak rombongan pertelan bungkruk Mas BG asik monggo Mas Arso
ada rene. Weh, Mas Arek. Las ngurusi kisik. Bendahara nang. Lah iya to. Ning pertelon putra nganti sprene ora bisa tak lalehake. Saben kelingan siramu ayo nunggu ana kene. Asik. Nanti tekan sore. Nyuwun ngapunten, mbok bilih wonten mriki ugi menerima penukaran uang tanpa potongan.
ragu-ragu. Sajake suwe ra nyokek sajake. Lah wis suwe banget lho. Rin setahun. Ya ora apa-apa. Sing penting seger waras ya. Aku nganteni targale prejanji manismu kapan bisa nameni rasa kangenku. Lho, anu mau sing streaming iki patang. Monggo. Ayo Pak Harno. Bergabung sini. Sepi ning wengi iki ning kene aku ngenteni. Digoyang Kang Mas.
Kendange diselani Jawa sik, sing jaipong ben leren sik. Wengi aku ngimpi mung sliramu kang dadi impenku aku tansah ngenteni besok kapan sumanding sliramu Kali duren Raja Sari jare ijen jebul anake siji tiwasaku ngenteni. Terima kasih, sukses selalu. Gawe lara ati hae Jendela ras top Jene bejene atiku tresno pisan dadi larang elung aku mung tansah narima besok kapan bakal tok tombo yo. Terima kasih Bakso Mania, sukses selalu. Titip Tresno Sedayo pindah Titip Tresno Sindela Rahasia. Titip Tresno Masuk yen nyawang manis semu kaya bisa nguluke atiku rina wengi ora bisa turu mung kelingan solah lan kuyumu Tresno iki tak titipke jaganem nganti saklawase tresno iki ora bisa pisah nadyan aku neng adoh papane
lemariku nanging bojo anyar sing ning jero lemarimu kok ibu Tutu angin mawar sing tak sawang mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku ning opo seneng aku yen mung gawe nangisku pamer bojo anyar ning ngarepku citra janji seprene aku ngenteni nanti seprene suwe nggonku ngenteni tenang yes batinku ngrantes uripku teles kebes netes elo neng dadaku asik ayo badanmu melone di tutu klambi anyar sing mbok meneng marimu nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku dikiwir ning opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku aneng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku sisan layang kangen. Permintaan dari keluarga besar Ibu Sinem, ini keluarga yang di Amerika juga live streaming. Nah, mendengarkan sih layang kangen Mas Didi Kempot juga. Ya, syukurane soben anggap bom, tenang. Panene melon, gue syukuran anggap bom. Mas Aci minta cidro. Iya. Ngapa? Nyanyi deh. Insyaallah mengke saged mari wis to. Oke, Mas Joko niki keluarga saking Bendosari. Ya. Mas Marijan monggo. Ayo Pak Harno. Konco-konco Sukonedo. Poncol mania. Jodipo mania ugi. Rojokoyo, Mas Gendruk monggo Srikoyonya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe monggo ngasinan mania Mas Ratno Mas Kenduk Melon mania Mas Areng
kandhane halesane mangkelake sapa wong sing ora gelo adung dandan kowe ora teko yo Mas Jemblung iya Mas Angga Mami Asih dicekiwir ya Mas Hendri komunitas pedagang bakso wonten Medan sugeng midhangetaken ugi wonten Kudus Bandung sugeng midhangetaken dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe iya Pak Surono lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo dandan kowe ora teko jajane kowe ning ati kenakanmu saja nyebri asik hatiku sujud sabar sik Mas pokoknya sabar Pak Heru Majipo nah iki ugi Dayu Mania iki jembling sana iki balamu dibling aku mampir mau sate muntek kok dasar ora dodol oh lah apa kentekan modal ngundang anak Kembang Rawe Gubuk Kasmoro. Oke. Ayo Mas Marijan diduke ora iki. Di sini juga menerima penukaran uang tanpa potongan. Rini Tata Medun. Ya, iki Mas Harno wis siap-siap. Mas, yo. Anak lanang dewe, anak wedok dewe, lanang wedok tak kudangi, besok pinter sekolah. Monggo Mas Tarno Tania Jaya.
Mas Sunar, keluarga besar Seplang monggo. Binar ajeng mriki. Iya. Ngetan paling ulon apa sayangmu tenanan tak kudange Monggo Ibu Sinem. aja mengbicara nesu yen dituturi sibu supaya selamat rahayu. Penak Yarin. Nak lele, ya mas, ya mas. Persiapan medun sik lho. Tandur suruh neng banyu ageng, yen ra weruh neng ati bingung. Ya mas, ya mas. Oh. Tembok neng celone cari kapok kok njaluk meneh tukokno mas oleh-oleh yen gak sapi aku ya mau takokno nganti jelek nek ra sing kuwi aku ya mau. Ya mas, ya mas. Iya. Cari kawung ti biru-biru, atine bingung mikir seliramu. Ya mas, ya mas. Nang derasura galangan. Ayo ditata sisa. Caritane wong seneng karo kancane. Wiwitane lungguh jejer sabedinane rin. Saya suwe yen kepethuk jawel pipine. Banjur ngomong dik, aku tresno. Caritane wong seneng karo kancane. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe. Mas Jaglung, Mas Jipo, Mas Pai Kembar, Mas Santo, Mas Kleye. Kenongo atiku mbok gawe lara, kembang melati agawe larane ngati. Bang kecubung atiku mbok gawe bingung, kembange mawar wis kadung bunjar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono, ora becik kabeh Becik kiwir. Bubuk asmara Bu Sinem yo sayur mania bakso mania yo iki pemases kae iki kopi bulu mania kopi mania bandar sayurnya.
kubuk kae yen tak golere ing cakak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan yo monggo sebelumane Pak Heru pinarak jenenge kubuk asmara pingayo mas aku tresno oe tanpa bental tanpa kloso bota-bote kubuk kae nyimpen wadi nganti besok ora bakal kubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat lino sing live streaming bengi iki 4.200 menonton lho. menungso kabeh Menungso kabeh. Sing alam gaib burung tertulis. nggih Oke. Gembong Mania wis rawuh Mas BG barang Halah catetan sajroning ati BG ya teko iki. Biji kiwir. Asik. Oe. Aku kowe dadi garwa mereka leren ning kubuk asmara masoke Ya, monggo. Ingkang saking Sembo, Pak Heru, Gembong, Mas BG komplit, sedayu monggo pinarak merapat kemawon, monggo mriki. Ingkang baken gayeng niki permintaan panyunan saking Mas cek tekongku ya ngombe sik ngono lho. Ngombe aquafit kuwi lho, aquane butek ngene aku apa. Lah iya, aqua butek ngono. Ya Sukonedo. Ugi mangke Pak Harno. Nggih. Monggo kangen esmu. Oh ya Mas Angga, Pak Ngadio, Jakarta Mania. Nggih. Stres, jarene pindang gon kowe. Ya. Monggo Mas Harno, Mas Marijan. Medan Mania enggak. Asik. Kudus. Komunitas baksonya Kudus, baksonya Medan. Baksonya Bandung, baksonya Surabaya. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane peno jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandek nek dulu yo bagus jiwaraku ojo gawe bingung rasane pikirku kadang telo ayo Mas Harno, Mas Marijan tangismu semulan guyumu rina wengi mung gawe kangen atiku tak lali-lali saya malelo tak endani tansah katon ning mata yo asik ayo ya iya Indira Sargo Sedayu
ARS ayo Mases Bulu Mania Sayur Mania ya. Bakso Mania ayo berkumpul. Mas Imo gak maju. nalikane kowe ninggalke aku brobos mili rasane ana jantungku Pak Desarno. pengen mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandek neng dulu Uang bagus lempengi jiwa ragaku. Ojo gawe bingung rasane. asik Kodong telo bisa ngenang kangen kangen sing tak rasa sampe nyedot. tangismu semulan kuyumu rino wangi mung gawe kangen atiku tak lali-lali saya malelo tak endani tansah katon ning mata Terima kasih Mas Marijan. Sing Pak Harno ngertakke apa sih? Dereng kedanan. Monggo Pak Harno. Cekiwir. Rini kon ngadeg kabeh karo Pak Harno. Ayo yo. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak awe-awe kaku kak rasa lanangku yen anyawang esem lan kuyumu asik sayangi menakku loro wis rondo alah kono joko kumbang desa oe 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 apa bisa keturutan momong putra Rina wengi mung tansah kelingan Dimas Marijan kelangan prawan ibarate pondok kayu lintang Medan Kudus Cikiwir tak rewan do pati geni lah Yo Medan Manina ya, Pasar Minggu Mania Mas Harno Yo Jakarta Mania Di sini juga menerima penukaran uang Pak Harno. Sapa sing
ora kedanan mripate blala-blala ngawe-awe kaku karo lanangku yen anyawang esem lan kuyumu rino wengi mung tansah kelingan bege kedanan prawan wonge ayu asale kowetan soalnya loro kabeh kowetan bener tak sebut kabeh kok ya cemburu